Jalan-jalan tekan Manyaran Bolo, Kecamatan Manyaran Bolo iki salah siji kecamatan sing ana daerah Wonogiri. Sadurunge tekan Manyaran iki aku lewat dusun Margomulyo. Iki isih mlebune Sukoharjo Bolo. Margomulyo iki perbatasan karo Gunung Kidul Bolo, iki mlebune Jatingarang Sukoharjo. Yo ngene iki Bolo, tinggal neng perbatasan neng Gunung Kidul neng Sukoharjo karo neng Wonogiri. Iki ngarep iki wis dalan gede, iki dalan antar provinsi iki. Nek ngiri kuwi arah neng Watu Kelir, nek nganan iki arah neng Manyaran Bolo. Lah iki aku njikuk sing nganan iki arah neng Manyaran, iki tanjakan Sarean. Mesti do ngerti lah tanjakan Sarean. Ngarep kuwi sebelah kiri, terus sing sebelah kanan yo ono Kramat Cilik, sing sebelah kiri iki makam Yuan Bolo. Neng tanjakan Sarean iki yo lumayan akeh kejadian Bolo, kaya truk ra kuat terus nglondor ngono-ngono kuwi. Tapi aja disangkutke karo hal-hal sing negatif Bolo, kuwi mungkin treke sing lagi kurang fit. Lah kagem rencang-rencang iki sing lagi mudik neng arah Manyaran apa neng arah Watu Kelir, arah Gunung Kidul, apa ngendi wae iki lagi tekan ngendi Bolo, coba komentar. Ngomong-ngomong soal Manyaran kuwi ya ana wisatane Bolo, yaiku Umbul Naga. Terus nek sing lagi viral ya kuwi Banyu Niba, kuwi grojogan banyu ngono kuwi Bolo. Kuwi tapi kayane mlebune ning daerah Gunung Kidul, perbatasan kayane Yuan Bolo. Terus ana meneh kuwi kolam renang kuwi sebelume wisata Umbul Naga. Nah, kuwi salah satu destinasi engko nek wis lebaran, bar lebaran rencang-rencang kabeh iki nek sing arep meh wisata lah iso rono Bolo. Iso neng Umbul Naga, iso neng Banyu Niba, apa renang neng Umbul Naga kuwi ya iso. Iki ya perbatasan lho Bolo, iki sebelah kanan iki mlebune Glagah Gunung Kidul. Neng daerah iki akeh sing dadi pengrajin gamelan Bolo. Mbok menawa sampean-sampean sing ameh tumbas gamelan iki iso survei ning daerah kene iki Bolo. Lah iki melewati Tugu Manunggal Manyaran. Iki pertigaan, nek ke kanan kuwi arah neng Semen, terus nek ke kiri iki arah neng Pasar Manyaran, terus neng Wonogiri. Kagem rencang-rencang sing mudik neng arah Manyaran, selamat datang di kampung halaman. Sejauh apapun kamu pergi, kampung halaman tetap menjadi idaman. Lah iki sing sebelah kanan iki lapangan Manyaran Bolo. Kelingan dhisik pernah bal-balan neng kene separing antar desa neng kene iki dhisik. Tapi gur kebagian gawa galon aku. Waduh jian. Terus nek bablas terus iki engko tekan Pasar Manyaran Bolo, sebelah kanan ki Pasar Manyaran. Mbok menawa engko pas mudik iso jajan-jajan neng Pasar Manyaran iki Bolo Yuan. Sampun dugi mriki mawon Bolo. Matur suwun sampun mirsani, mugi-mugi sehat selalu.